kancane. Dan suara nyuro cak. Bengi iki kajate slametan desa ditanggapno ludruk karya baru ojo dilalekno. Mbalian masih sing kenek tarian gak perlu ngersolo sebab iso bales dhewe sing kuwasa. Mulane ayo diri dakno. Ngakune Siti tak parani nang omahe dadak anake blantik sapi areke ayu pancene lumayan ero aku pisan dadak ngajak yo mas sapa jeneng sampean tak waras Sukra bengkel ana Jati Kalang bareng saiki areke dadi bojoku jam 7 sore kok wis ngajak wong loro mateni lampu tanganku graya-graya dadak terus nyekeli lampu so cek ayo Cak Rangga sek-sek Siti tak parani nang omahe dadak anake blantik sapi areke ayu pancene lumayan ero aku pisan dadak ngajak kenalan arek wedok takon yo mas sapa jeneng sampean tak waras Sukra bengkel ana Jati Kalang bareng saiki areke dadi bojoku jam 7 sore kowe
ngenteni lampu tanganku graya-graya dadak terus ngremeti selalu urip ana lam donya cuma sepisan nek wong iku ngono kanggo hajian ayo nglakoni sabar alan kesyukuran mulane soge miskin iku perjo pompong seorep dolor kudungi elingi nek wong ngorep munu bakale hati sangune urip dolor ayo digoleki sangune mati kudu diilang sebab wong urip munu dolor gak bisa suwe tak ibaratno wong lunga among mampir ombe gak bisa tekong gone kelawan tujuane alamun gak lengkap opo sang sangu amal soleh kelawan iman salat 5 waktu iku kewajiban aja nuruti ajaane setan nek rika kepingin ganjarane pangeran nek kita kepingin dolor ganjaran swarga Al-Qur'an lan hadis iku pelajaran mulane perintahe agama ayo lakonono mulane larangane ayo padha tokono kabeh gorong nglakoni mati sumpah surat ajuman iku wis kena bukti sing dipirmakno Allah gone kitab suci suwarga siksa
neraka kanggo cadi mulane dahana dulur laku sing sesat megeng angkara nafsu kancah ilinga karo siksa akhirat mumpung ana donya ayo sing martobat mulane wayah magrib nabuwa bedhug nek ana lampu mati dang sumetana mulane pompong se urip ayo belajar ludruk mono nek mati munggah mengenai kidungan kula sing kari ya wayah magrib nabo bedhug lampu mati sumetana pompong sik urip ayo belajar ludruk besok nek mati cek munggah swarga dereng para mesti dulur lho temenan dereng para tangku nek ludruk kecemplung neraka sinten sing nyemplungaken kelincipen masih nyambut gawe ning ludruk nyuwun sewu kaya kula 5 waktu dilakoni eling karo sing gak urip ngadep nang kersane pangeran nek mati swarga panggonane lho temenan masih senajan sogene donyane ngungkuli tangga montore gedhe mawon papat lho temenan iku tapi nek lek bedhi tete karo tangga sok-sok ngrasani tangga sok-sok gawe siane tangga niku sampean titeni nek matek dirobong wereng lho nggih nek golong guplong niki mboten enten sing gegeran kali tangga rukun-rukun lho temenan doro guplong niki rasan-rasan tanggae gak ono tukaran karo tanggae gak ono aku anjane gak ero lah mulane nek soge pun sombong dulur nek melarat mung ngersula soge miskin takdir sing kuwasa lah mulane bayi lahir coer tangane enten garetane MM manusia pasti mati lho temenan tiang nonton ini perlune pados hiburan hormon awet muda lah mulane arek Joko kene guplong kene lho temenan tak kandhani rungokno arek Joko nek ngisir arek wedok gak perlu ayu-ayu larang regane sing penting elek-elek pokoke gratis lumayan ayo cak cari ngono bapak panitia maneh jos aku ngono jenenge pelawan
gamelan ditabuk nek karo panjang wong nek nabuk kudu sing tepak nek aku ngedung lacekne penak gendeng kira iku bukanane nabuk kenong ana maksude bonang cilik iku penaruse demung lan saron winangka jangkepane sejene karo jenenge gender sing digawe epring dijajar-jajar engko nek ditabuh sindene mesti ngleter sebab tabuhe cilik petite jeber sejene karo jenenge kendang wong nek nabuh lak karo tangan sing kiwa ebem sing tengen kempyang wong ngono iku ngeplaki lulang sejene karo jenenge kempul panggonane ana nduk dhuwur engko nek ditabuh mesti gandal gandul sebab tabuhe dawa pucuke wungkul sejene karo jenenge slenkem wong nek nabuh unine ulen wong nek nabuh dikongkon kalem-kalem sebab tabuhe gedhe pucuke sak gegem wis cak iki ae Jaba iku lho. Kone kepethuk kancane padha mbek maling. Kone wong agama apa sih? Lho nek aku ya agama Islam. Lah mulane wong Islam nek kepethuk kancane mbok sing iso uluk salam. Le wong wingi salam wis tak cekel-cek tak ulune geger sumpal. Wah. Lah apa salam iku? Sing tak maksud kri, aku gak tahu kepethuk awakmu, karepku tak sambut secara hormat, tak salami aku. Iya Mas ya gak apa-apa kancane raine rek. Ya salam sing biasa. Iya kurang iso ra. Ya ya. Wah ngene iki lho kepethukmu kri. Halo. Apa iki kon ubek iki ya tambah mbrosot ae ceplos. Aja menisor. Sing biasa iku lho. Salam templek tangan. Ya iku kancane. Wong ngono ae kri muring-muring. Ya gak muring-muring rek sing biasa lho ya. Wis ya. Ya ngene ketemu kri kata bodoh. Halo. Lah ya ngene. Ngene. Kon lapo kepethuk kancane kegirangan glontung. Sing girang iku kakekmu kuno. Lah iki mang lapo ngleset-ngleset iki, Mas? Ya gak ngleset rek. Ya lungono bokong lapo kon wingi. Lungono bokong. Iki mang gorong tak lungi bokong. Ya dorong. Goblok ati ancene. Kene kon niku goblok kon niku. Sing biasa lungono bokong. Njaluk bokong ae gak ngomong. Halo. Rela yang ngono. Wong kon mandi wae enak iso kaya ambu simbuan ngene sik. Iya jen aku mari mangan botakan simbuan. Wong kok isone. Kok kon iki kok delane kok aneh iki. Apa? Kok delane kok ono sing dipeke. Lho jene aku mikir sik pirang-pirang dina nyambut gawe kaya ngene sik gak nemu Gak nemu penggawean nyambut gawe apa enake niki. Iki lho metel-metele wong iku. Lho aja ngarani metel, aja ngarani metel. Wong wis rumah tangga. Wis anak-anak. Wis anak-anak. Mbok sing nyambut gawe sing tepak.
Ya wis tepareng golek penggawe sing enak. Oh, dadine kon niku jek gorong penggawean. Ya dorong. Alah. Kon gelem melu aku. Ayo gelem. Nyambut gawe sedina dipangan setahun gak entek. Lah ya iku sing tak goleki ya gak apa-apa. Gelem ah? Gelem. Nyambut gawe maling. Lho. Ya wis gak nyambut gawe lah ya gak getun. Apa? Maling ku nyambut gawe lele wong Sing apik, sing apik ya nyolong lho. kok Maksudku iya nek kono nyambut gawe aja nyambut gawe maling rek. Iya nek konangan koyo cek polisi langsung jamanno. nek konangan masyarakat warga wah dobong kaya sate. lho enak gurih iki. Enak gurih kakekmu ah. Wong sate gurih wong dincel-incel. Wis nyambut gawe liyane sik. Mau aku nek nyambut gawe maling. Jaluk nyambut gawe. Wis mone maling. Kon ate gak gelem mangan gelem anakmu sing cilik tak idek ya njene bapak. Apa sik? Lah apa nang Nek kono? kon tak gak gelem anakmu cilik tak ideki sing bono ngene. Aja dijeki rek. Ya wis gelem aku. Gelem ah. Iya. Saiki nyambut gawe maling iki. Wis tak aja kuwatir. Aja kuwatir apane. Nyambut gawe maling tapi budale diatur jam 12 Awan. kon jam 12 awan iki kate brojol lah kon iki. Kon iki gobloke enak awang padan kowe tok lho. Lho puwadang jemel kan marang tuwul ngono lho. Kok iso awane lho nyambut gawe jam 12 bengi budale. Mosok gawani aku nek bengi. Kok iso Ya gawani wong bengi petenge. Lho, wong Iku gayane. jenenge maling iku, Kri. Mesti ono peteng-peteng. Tapi syarate, Kri. Syarate apa? Carane sing duwe omah iku gampang turu. Terus Awak dhewe budal nang kuburan wong loro. Bareng. Apik lemah kuburan, Kri. Apa? Apik lemah kuburan syarate digawe nyirep. Aku apik lemah sak toblok. Aku sak trek. Mayit karet-karet. Juru kunci nguring. Wah, kono iku. Ya apa mayite melecar? Lah, pemenung apa sak trek iku? Wis saiki ngene. Saiki aku sing di omah, Aku sing maling. Aku maling. Iya, Aku maling. ditrapno kok kono. Maling. Iya. Ngene kan ditrapno ngene. Sinten niku? Aku maling. Sinten niku? Kula sinten? Kula maling. Semonggo sampean mlebet. Kula jongkaken. Ya apa Kri, lemah. Tumen maling kula nuwun niku. Malinge sopan. Maling kok iso sopan iki lho. Ya maling sopan lah ya ngono sik. Maling iki gak sopan. Ayo, aku sing di omah. Iya aku sing di omah. Iya. Awang malinge sale jaman biyen niku tembok. Hasil biasae. Iyalah. Kon gak turu sih. Gak turu ta? Iku wakmu goblok. Ya, Dari aku sing maling. kon maling iki gasir. Lho gorong wayahe gansir. Kon turu dhisik kok tak gansir. Kendeng ayo gak cecet kok mlebu ceru. Oh, berek. Mlebu. Lah apa kok iso kon dehem iku lho. Watuk. Ya jate watuk. Oh, kate watuk. Jate watuk. Oh, mara turu. Ya wis, mara turu. Ora turu wae. Po, Pencit. po, Pencit. po. Pencit. Po. Po. Ngoreki ngono, Kri. Ya gak jate ngorek apa ngorek. Po. Po. Iku wong biyen ngono nek ngorok. Masuk gak ngorek ya papoh kon niku. Ya wis.
Wah. Wong wadah nemen iki rek. Wah, turu iki enak diapakno iki rek. Maling. Ayo, maling ngomong. Maling kon ya. Ayo ngomong kon. Maling kon. Maling kon ya, ayo ngomong. Aku maling. Iya. Iya maling. Alah, Gri. Goblok kon iki. Lah apa? Wong maling kamu ora dilungno kon gak terus dadi maling. Lho kan iso dadi maling. Lho. Aku iki dadi maling. Maling kok? Awakmu sing di omah. Wong nek penggaweane maling yo ngene iki. Penggaweane maling yo ngene. Tani Ligoroso. Hah. Wong sugih, atik sugih, utang. Lho. Aja ge utang aku ge nyauri kakekmu kono ah. Apa ngapa? Sugih donya, Bro. Oh, sugih donya brana. Cocok. Apa? Ya sugih kon. Iya sugih. Motor 5. Sepeda motor loro. Pompong dorong. Ka ana dorong yo. Engko ae tak deke mburi tak pendem. Pompong dorong ini biasa ya akeh maling. Aku turu tak gak iki rek. Turu aku. Kon turu goblok. Oh iya, aku dikon turu maling. Lho. Lho. Turu karepmu dhewe. Oh iya, aku turu karepku dhewe. Oh, maling dadi maling. Lah ya ngono dadi maling. Oh. Oh, korek. Lah ki maling ku kapan iki? Ya maling kok. Iya. Lho. Aku maling. Oh, maling lho. Wah, sing duwe omah wis turu. Durung kok. Lho, Durung turu. Bang, kang sing duwe omah iki. Brangkrong, durung turu jare turu. Biasae nek wong desa, nek potongane kaya ngene iki. Nek nggawa barang sing api-api, mesti disingitno. Tak dolekane an pesingit. Tak oyakane. Kowe jelas. Jelas nggone iki kene duwike. Kowe jelas duwike nggone iki kene. Ketara ae. Lho. Iku ono kamar gak ono lawange sapa turu ya? Bojoku. Kok gak dikeloni? Gurung wayahe. Lho tak kelono. Wong kancan, bojone kancan dikeloni iki lho. Kancane eman, Tri. Eman apane? Wah. Lakone teko. Bare Kan iku golek apa ku lho jarene yo ngaten niku. kon kok paling ngene siji. Wah, bapakmu kok nyului. Oh jade nyululan apa rek? Nek celula-celulu ya mbok ditakoni kok rek iso nyoco dhewe. Lambemu ditakon. Awakmu saiki kok nyelulu. Mergo apa kon iki? Mbahku lho mate. alhamdulillah. Nek mate. Kok iso alhamdulillah yo. Nek mate. Ya apa, Ci? Oh jade Gak supek-supek. apa-apa sih, mbahku saiki mate mukri meneh. Iya, Kri. Jarene Gendeng aja ngomong ngono rek, kancane budal kabeh rek. Lah ya karek kon kri melok apa kri? Lambemu. Kon senengane kancane digawa ambek malaikat bakar mbek bakiran. awakmu ya apa sih, Ci? Ya apa ngene sih? Umbane mate kok sing dijarno. Lah ngene iki lho wong nek gak bermasyarakat ya kaya ngene iki lho. Lah aku gak ngerti ngeramute ku ya apa. Termasuk arek iki njaluk iku lho apa? Solasi. Loh. Suwal wesi kok. Oh njaluk suwal wis lho.
Iku lho. Solusi kok. Ah, solusi. Iya, solusi. Jalur solusi arek iki. Ngene lho, Dik. Kandhanono. Nek wong ne wis mati iku kudu didusi. Didusi nggae banyu apa, Kri? Banyu aki. Enak. Iya ya cek keras ngono. Iya. Kok kok ngene Enak mbokmu cek nang mretel ya. kon iki goblok sih. Lah aku gak ngerti lho, Cak. Didusi banyu sing suci, mari didusi terus dibuntel. Lah dibuntel apa, Kri? Tas kresek. Iya kok mbahku anti air ya. Iya enak nanti gawa kiri goblok. Oh, ya apa? Kan iku yang ngono ki. Dibuntel kain putih. Putih, nek mari dibuntel terus ditaleni. Lah iku ditaleni apa, Cak? Bendrat. Enak nang dicor mbokmu ya. Iya kok dadi cagak ngene. Iya enak nanti kepono dapuramu ya. Kon iku ketambangan, kan iku isih bener ngono, Kri. Ya wis ngene goblok. Nek mari ditaleni ya, man terus dilebokno. Lah iku dilebokno nanti. Kulkas. Loh, enak gak mambu ya, Iya Mbak? gak mampu enak ya. Menesa dikolok. Iya nanti cecetnya jojotmu ya. Jojotmu lho cecil mbokmu. Kan gak padha ae. Sing temen Eh, ora. iya. Iki karo, Kri. Dilebokno. Dilebokno. Dilebokno ndi? Lah, Kri. Dilebokno ngene kuburan. Kuburan. Mari dilebokno kuburan. Terus diwuru-wuri. Duh, lah aku diwuru-wuri apa, Kri? Serundeng. Ana sambel enak. Enak kaya ketan ya. Iya, ayo kok dipangan mbak aku Iya. ya. Ya apa rek? Loh, aku ki gak ngerti bae kon mati dhisik ngono, Kri. Sing ngerti aku. Kok dilike kancane dimatek-matekno. Kon wis tuwek gawe apa, Kon Kri? bolak-balik tuwek kon iku ji. Aku gak ngerti lho, terus ya apa, Cak? Nah, mari diwuru-wuri terus disiram kembang. Lah iku kembang apa, Kri? Kembang api. Iya. Enak ya. Enggak terus mbahku ngeremo ya. Iya enak ya mau ya nang kondo kok nemenmu kono iku. Apa rek Kri ku? Iya. Sing temen ono, Kri. Kon gak tau matek aku. Lho bae kon dhisik, Kri, tak terno, Kri. Ya ya budal wong loro goblok. Lho lah apa? Lah terus ya apa, Cak? Ya semari disiram kembang. Maruno terus Diapakno, Kri? Loh, Diwacakno ah. Angit mute digodhog. Lu wong mayit digodhog lho. Aku ki sumpek lho rek jok. Ojane sumpek-sumpek nek mari dilebono ya. Mari duruki Iya. terus dincepi. Lho dincepi apa, Kri? Kendera. Iya saiki lah Agustus. Iya, Agustus jane mbokmu tahun merah upacara goblok. Iya, lho dincepi apa? Tapi maesan ngono lho. Lho. Mesan. Iya ya apa iki rek wis talah. Kri. Lho, lah terus kok iku mbahku ki jenan ya. Lah kate. Katene Mbok yo kancanono, Kri? apa? Kancanono. Kan jangan ngancani mbokmu. Wong mbokmu Ketara temene wong gak tau wis serawung karena to. mangkane wong iku murip nggone kampung. Be ana tangga kesusahan. Ayo padha mara. Aja budal tanggapan ae ta. Lah wong aku tanggapan mbok jak ngono lho. Iya, ya sepunane. Ah iya. Ngene Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki lho mikir Gus. Lah, aku mikirne yo. Iki lho. Iki lah mbahku sing mati mang iki. Ya, ya iki mbakmu sing mati. Kon niku akeh dagelan matek goblok. Suara dodok. Aja ngono rek mari dikeroki iki mang. Nek swara ngono iku biasa jare dikongkon ngombe sabun dip sedina ping 3. Umba-umba ta kon. Kon ngomong mati-matian. Heeh. Nek wong menungso mati. Iku lah jenenge apa? Mayit. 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 Apa mayite wis teko? Iya. Apa mayite wis disuseni? Apa mayite iku wis Wis didusi. wis disolati? Mayit. Mayit. Tapi seje jenenge nek menungso urip lah macem-macem. Macem-macem. Ana basik, Asik. ana aji, Aji. ana mukri, Mukri. ana agus. Agus. Tapi ya, tapi nek wis mati ya tetep mayit. Mayit. Seje mek kewan. Ya padha ae Gus. Kewan iku nek urip jenenge mek siji. Contone kaya ayam. Ya ayam. Tapi
Tapi nek mati jenenge akeh. Ya kaya ayam. Lho, ayam geprek. Soto ayam. Ayam. Lho, ya ayam goreng dhewe-dhewe. Ayam panggang. Iya Kri ono ayam kentuki. Apa sih? Kentuki. Ketaki cucu kentuki gojlok. Kok niku cetas lulus SMA kok. Tulisane kentuki. Tulisane kentuki. Ah, dene wong-wong kene kabeh mulai tak jak kentuki kabeh. Kentucky. Enak. Ketaki. Duh, Dipesenno bebekmu. Apa, Gus? Makmu saiki babaran. Makmu babaran. Kon dikongkon mulih. Masih babarno jogat gat Gus ya apa? Wong pancene babaran iki. Ngono lho. Ya. Iya ya. Mbahku kau mati kon mbahku. Iki ceritane Abah Jonet iki mariki. Mariki. Ayo refreshing. Refreshing. Ya refreshing. Engko ketemu Abah Jonet. Iya, sing penting refreshing dhisik kepethuk arep wedok sasaka ya. Ketemu arek wedok dijakno omahe Abah Jonet. Iya. Ya. Iya. Ngono kan? Ayo. Iya. Lah saiki ayo refreshing dhisik. Iya. Free. Iki ya apa carane kon iku cek bujangan. Lho nek aku nyene bujang Gus takoni, temen aku. Iya, Dadi iya. nek kepethuk arep wedok sik bujang gak masalah. Ngono. Lho kandhani kok. Lho. Iki. Iya iki kaya artis sama Lea. Banyake sapa Ucul? Artis kepanasan sampai rambutnya nayeng. Gus suaramu kok tambah nemen ya Gus. Kandhanin karo wingi lho. Tanggapan nduk Lamongan sing gak oleh impun. Ya. Kaget aku, Cak. Ojo. Kok ana garangan dene iki apa sih? Lho garangan cucu garangan iki, Dik. Lha apa? Luwak. Sampai diombol aku. Aja njomol aja ngenyek aku rek. Ini yo, aku gak nyokot wis mari dibiri aku. Anake wong sugih. Anake wong sugih rek. Alah soge sapira? Senajan yo praene kaya diesel. Gus kok tambah kon blesno sih, Gul. Diesel iku larang regane. Iya masih larang regane yo gak kok desel-desel. Anake wong sugih. Anake wong sugih Dik temen. Aja pencap-pencap apa njaluk jeng tak tuku kon. Duh. Kok Kok enteng lambemu? aja ngenyek wong lanang. Aja ngenyek wong lanang kon. Lah apa masih aku nyek wong lanang? Nduk. Kok iso aja ngenyek wong lanang temen. Wong lanang kabeh ku kon nyek. Lho? Ya iya lah. Wong lanang ngene. Apa? Duwe apa? Lho, Wedok lho duwe apa? wong wedok iki duwe apa? Duwene akeh Cak wong. Wong wedok gak duwe giwang njaluk wong lanang. Njaluk wong lanang. Gak duwe rok njaluk wong Njaluk wong lanang. lanang. Ya ta? Gak duwe sepatu njaluk wong lanang. Sampai wong lanang gak kober njaluk. Aku ini memang gak njaluk belas. Iya. Apa saiki? Sing kok duk-duk nopo? Lho, jangan nyek wong wedok Cak. Wong wedok ngono duwene akeh. Kon niku ijen lho nang kene. Ayo. Aja terima rek loro aku tok lho semaput kon. Ayo, apa? Rungokno ya. Sampeyan mantel rungokno. Ya. Sampeyan tau ro istilah surga di bawah telapak kaki ibu. Surga di bawah. Iya. Ya, tau krungu kan? Ya tau krungu. Di bawah telapak kaki ibu. Ibu wong wedok, Cak. Gak ana surga di bawah telapak kaki bapak. Berarti swarga Wae wong wedok. wong lanang Gak duwe swarga. 6 pilo kri. Ya aku njaluk apa tugel ya rek. Alah ya iku tok. Ya iku tok. Oh, ya anak, Cak. Apa? Sampeyan rek apa? Jempolan. Jempolan. Bahasa Indonesia nih? Ibu jari. Ibu jari. Gak ana bapak jari. Iya ya. Tapi iki cah wong wedok. Nek wong wedok. Lah lha apa kok tipno aku? Lah apa kok Iki wis sudah 8 tahun. Ngerti kon? Ya Gus. Karep apa sampean? Terus kate kok apano? Lah ya tugelen nek arep, Cak. Sing geton wae ya sampean gak duwe driji. Apa itu gelen nek? Tugelen. Tugelen matamu kono kono. Iku tok. Lah, Apa maneh? ini sampean tak badhe. Iya. Cet Ibu kota Jawa Timur Surabaya. Ibu
Ibu kota Jawa Tengah? Semarang. Ibu kota. Gak ono bapak kota. Lho. Ibu kota, gak ono bapak kota. Gak ono. Berarti kutha-kutha kabeh iku cek wong lanang. Wong wedok. Wong wedok. Iya. Wong lanang gak duwe kota. Gak duwe desa. Gak duwe. Kri. Wong wedok duwe kutha. Iya. Tapi wong lanang yo duwe desa. Desa apa? Lho nang Surabaya kula niku desa Manuan. Duwe desa Manuan. Sing duwe desa Manuan iku wong lanang. Wong wedok kan duwe desa Manuan. Kon gak ana wong lanang jelas bingung. Bingung iki. Lah nek masuk angin ngono kok. Kate ya apa kon? Ayo, nek wong wedok masuk angin, Lho aja masuk angin yo dikerok. Minum antangin ngeberes. dikeroi. Kayak apa? Gaya apa? Minyak kan? Minyak. Pakpung. Apa tumon mbokpung? Kon dolen nang manukan gak nggawa pakpung melembuk. Ayo, kate apa maneh? Iku tok. Apa kon gelem gawe manukan? Sampean yo malah duwe desa. Iya, Manuan. Rungokno. Jalan-jalan yo, jalan RA Kartini. Jalan Cut Nyak Din. Iya. Wong wedok gak ono jalan Mukri. aja ngenyek kon. Apa? Kon wong wedok antik macet kon liwat dalane wong lanang awas. Macet golek gundi kan liwat ndi kon? Ayo. Duwe kon. Duwe kon. Wong lanang duwe dalan, jalan tol. Duwe wong wedok duwe tol. Kan duwe sing duwe wong lanang jalan tol. Alah ya iku tok. Sampean rino meneh, tak badai ya. Devisa terbesar Indonesia apa, Cak? BBM. BBM dikelola oleh Pertamina. Pertamina. Mina jenenge wong wedok. Gak ono Pertamigos. Gak ono Pertamugri. Gak ono. Pertamina. Mina jenenge wong wedok, Cak. Jasno Gus. Minyak asalnya tekan ndi, Cak? Minyak asalnya dari mana? Dari mana? Dari mana? Bumi. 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 Wong wedok, Cak. Iya. Ya, basane bumi apa, Cak? Iya gak ono pakmu. Gak ono, Bumi. Basane bumi apa, Cak? Kromone iku lemah Siti. Siti. Wong wedok. Iya. Tapi aku takon. Apa? Minyak asalnya tekan ndi? Teko bumi. Tekan jero lemah. Iya, jero lemah. Iso metu. Dibor. Nah, sing ngebor sapa? Ya iki. Ayo. Ayo ngomong. Ngomong. Ayo. Wong lanang, wong wedok gak duwe bor. Lah kade wong lanang gak ngebor, Mina gak metu banyune. Gak metu bensine. Makane duwe Soal- desa Manukan. Ya, Nek gak kan iso. duwe dalan tol gak iso ngebor. Gak iso tetep menang wong wedok, akeh wong wedok sembarang iku menang wong wedok, Cak. Oke. Saiki kene apa kon kok delokane serius ya? Wis temen aku wis terang-terang Mbak aku seneng karo awakmu. Yo seneng rek. Ih, rupamu kaya ngene iki seneng aku. Wahmu kok kene Gus. Lho rupamu. Nantang rupamu iku. Gri. Gulumu kaya ana piring. Iya, cene mari disedot Gus. Ya ngene iki nek duwe dalan tol. Wong rupane kaya ngene kok seneng aku. Oke Mbak, nek sampean panjenengan nolak apa seneng? Sampean punya permintaan. Lho, Ngomong. aku iku golek ana kriteriae, Cak. Golek bojo yang ada kriteria Iya. kriterianya. Ya, pokoknya kriteriane Gus. Apa? Apa, Mbak? Kok ate ndelok ngisor. Arek iki memang metu jalune. Ate ndelok nisor. Aku duwe jalan tol, Mbak. Lah wong rambutnya kaya ngene, Cak. Oh nek ngono aku wae lho, ya. Aduh, Sing mburi kena gawe keri. Ya apa? Iki arek milenial Kon memang. turu nang mburi kowe kok enake ngono kan. Terus apa arek? lah rambutnya sampean iku lho, Cak, kaya uswane manuk. Kamu njaluk Wis, jalu sing apa Apa? maksudnya? Aku ku yang golek bojo iku sing potongane iku rapi. Oh, rapi. Sing jaman saiki. Oh, zaman now. Iya lah, Cak. Zaman milenial. Milenial. Lah, Kaya ngene. Gen Z. Ya ya. Wis ya. Wis krungu. Wis gak apa-apa. Aku Oke. iso nuruti karepmu. Sampeyan turuti ya? Ya. Turuti.
Entenon gua menit tak parani aku potongan. Oke, siap. Sangonono. Ngono Kate disangon. Ya iya rek, masalah. Wong niku wis kadung seneng ra ya apa mesti sangu kabeh ya. Suwene kri. Lah ndi? Iki lho gowake mari Kon kan duwe tak kene. Oh. Nih. Kok niku njaluk dhuwit ndus. Cek gak ilang kok. Tak golekne. Lho lah kok pedhok arek iki. Ngomong Apa lho ya apa? Lho, temenan rek. Iya. Satu. 120. Wake Gus. Wis. Jarno cek dikene. pira iku? 100, 20, 40, 100 swidak, Cak. Oh, ala tiba isih jangkep. Lho, aku masih nang ngitung tok ngono. Oh, jagane arisan adakno. Jarno krik cek dikene. Cek dibaca cak badi. Iya. Jarno. Oh, jene tayo pisan. Wis pokoke apa jarimu kri? Wis. Enten iya wis. Njaluk Ya enten potongan. gua mah. Kaya arek milenial. Oke. Oke. Kri. Gus, aku termasuk duwe karep arek ku Gus ya. Ojo kuwatir, aku duwe tukang cukur sing Yo. profesional. Sing termasuk kamu duwe tukang cukur ya. Online. Tanten ya. Tak belno teko nang omahmu. Ya tanten gua Gus ya. Iya. Ayo, bareng. Tenang ae. belanjani. Rabi gak wani. Ngenteni Pak D lho gak teko-teko. Duwe anak lanang. Liyane keluyuran, gak mulih-mulih. Wong arek wis gedhe. Kok penuh kosong gremenge ya sing gawe sing ngeruk lho. Bone mukri ku lho ngecepek ijeng gendeng bae. Lah apa gendeng? Ngene, Mbok. Kan ngene lho, Mbok. Kok iku aja keluyuran ae nak, sak nombok. Mbok iki wis tuwek. Lah mangkane aku iki jange rabi mbok cek ana ewang peno. Rabi. Cumare iku ndek temen bola apa gak temen. Cumare iku njaluk potongan sing koyo angkatan cukur aku jange cukur nopo. Cukur. Iya cukur. Iya nak, kok jebri kaya luwak ngene nak. Dadi aku njaluk cukur, aku mas ngongkon Agus. Ngongkon Agus Ya, tukang cukur. tukang cukur. Oh iya wis ngono. Arek ayu anak. Lho ayu wadah koyo londo, Mbok. Koyo londo rambuté lho abang, Mbok. Ayu ndape, Mbok? Ayu kono, Mbok. Tapi gede-gede kene, Mbok. Ya iya. Oke, suwe. Mbok wong gele rosokan be, Mbok. Celuk, Mbok. Celuk, Mbok. Celuk, Dengar. Otak. Tapi kok dadal. Tambah celuk kok. Wis tak makan puter ono. Aku mah wong dodol kacang. Bengkel wong rosokan. Agus lho gak oleh nglungi alamat iku lho. Masalah gak dijelasno pisan sih. Agus iku mah kesusu paling kok. Paling kene kesusu. Lho, brengose nggo amber ndan ya segere yo. Lho kena kok sing doyan sih, Mbok. Lho.
Gini bu, awalnya sing cakur. Loh, sing cakur. Cokun. Aduh, aku kayak ngomong cukur. Lah, aku mah ngomong. Keperucut. Sing cukur. Sing cukur. Aduh, anak. Dah iya ganteng re, dari persis manuk labet le. Kula wak cukur. Dah cukur. Nggih. Dah kon iki nyeneng. Wis ya, cukur-cukura, dah ganteng. Jeneng rapi, tak godhokno wedokan. Kok wedokan sih, Mbok? Ya iku lho banyu sing umet gore niku lho gak wedangi iku kon jaga kaya. Ya ngono kok menelah. Mbok kuwe dipencet rek. Yo ganteng ya. Nggih, ganteng gak cukur. Lanang wajib cukur. Nggih, yo. cukur. Mari Nggih. cukur rapi yo. Rapi, nggih. Iku nang. Ayo kok. Iki lho kok, Pak.
Nyapi, Pak. Jogwatin. Napa jone sing nyukur? Ganteng-ganteng. Menengayu dek gak kramas meneh kok. Lah tenan kaya ucok. Sapa mau sano, bapak sano. Stop matamu ah. Bondo ta. Lho, durung mari. Durung mari. Aku yo antri kok lho. Arek cilik sampe nangis adono. Nyambut gawe kok ngelang iki kok. Pak. Iki apa iki, Pak? Nah niki ana apa niki? Syukurane tak tutup nemben. Wah, kerjit. Mbak. Kak secara beli dipecat, Mbak. Mbak. Aduh kena operasi. Kan di baik, Mbak. Kenapa kok kayak Bundi iki, Mbak. Rara kaya iki? Kon jago siki, Mbak. Lah domo iso golek. Bundi, Mbak. Lah kok boleh kaya manuk labet ngono kan. Gus. Empung perdi Gus. Apa ya rek? Kaya donat popor. Gopo kakek muah. Lho. Durung mari kok jopo ae. Lho Kak. Lah kon salah dhewe yo. Wis. Cek ditutukno nang salon meneh. Iya sik aku gak ketok rek. Usapane sing tenan. Wis. Iki timbangane turu sore-sore. Iya. Gila. Ora apa. Timbangane turu sore-sore. Ayo nang guplong. Oh nang gone guplong ya Gus. Apa cah? Iki ae nang guplong, dilok pentas arek-arek. Iya. Ono Lodrok karya baru Mojokerto, Mojokerto. Jawa Timur.